Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Setentrem rahayu saking ngarsane Gusti, mugi tansah tumedal tumanduk kajiwa kasriya jiwa panjenengan sedaya dherekaken. Dumateng ngarsanipun pepungken sesepuh kaji sepuh dalah ingkang kasepuhaken ingkang sampun lebda ing pinutur karena ingkang maos ingkang pantes pinunggi saha pinekiten. Para ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Haji, Ibu Haji, Ustaz, Saudara Ustazah, Inaun Panjenengan Al-Mukarram, Bapak Kiai Haji Imam Muflas, ingkang saestu inggih puji, para tokoh agami, Bapak-bapak takmir, Masjid Al-Furqon, tokoh masyarakat, Bapak RT, Bapak RW 7, saha Bapak Dukun. Ingkang pantes ing bersama Bapak Ibu-ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saha kanca-kanca kang taruna ingkang senantiasa badhe mulya. Langkung rumiyin monggo panjenengan sedaya lan kula tansah nunjukaken raos puja puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalam Gusti Allah taala awit sampun kepareng paring rahmat saha nikmat iman Islam kados warasan kautaman wekdal satemah saged nyawiji mangkal ing acara syawalan halal bihalal punika kanthi sehat walafiat. Shalawat dan salam mugi tansah katur dumateng Nabi Muhammad. Mugi panjenengan sedaya lan kula kalebet umatipun ingkang nampi syafaatipun linampa beja ing yaumul qiyamah. Nuwun pamanten teng mriki kula minangka pranata acara badhe ngaturaken rantaman acara ing kalodhang wekdal punika. Kaping setunggal inggih punika pambuka. Kaping kalihipun waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun sirani dening Mas Muhammad Ja'far Shadiq. Kaping 3 inggih punika atur pangandika saking panjenenganipun Bapak RW inggih punika Bapak Alwanto. Kaping sekawan ikrar sawalan saking ingkang leres anem dening sedherek Istiqo. Samangke badhe dipun tampi ingkang leres sepuh inggih panjenenganipun Bapak Haji Dharma Samsyo. Kaping gangsal istirahat. Kaping 6 Udaring sadolonga utawi pengajian syawalan saha doa ingkang badhe kaasta dening panjenenganipun Bapak Kyai Haji Imam Muflas. Kaping 7 paripurna. Mekaten berhantaman adicara syawalan dalu punika. Rening sedaya sampun-samangka ing gati sauda ing diri monggo adicara ingkang tinggal katulakan. Adicara kawiwitan kanthi maos umul Quran liridhoillah wa li syafaati Rasulillah likulli niyatin sholihah al-Fatihah. Matur nuwun mugi kanthi maos umul Quran al-Fatihah adicara halal bihalal pikantuk ridho berkah saking Allah Subhanahu wa taala satemah purwa madya buku sono pinaringan ganjar. Laksitaning adicara angka kalih inggih punika maosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe diwaos ayat-ayatipun Allah maksud dumateng sedaya jamaah ingkang masyarakat dipun simpen rumiyin supados wasulan jenjeng dumateng kadang kula Muhammad Ja'far Shadiq betul kula aturaken saketanipun.
Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makanan penggawasan ayat-ayat suci Al-Quran Hukum masjid maksudnya keluaran ngaji adicara Wadiko atau pangandiko dimana asal-ikum Bapak Ketua RW Bapak Arwanto Kodal Selasa Sama Warno Pulau Aturaning Sautan Ibu Semoga
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min anfusina a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu may yudlil fala yahdihillahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Para sesepuh saha para sesepuh ingkang sabuhu kinabekten rahimahullah, para pangemban Kabupaten Praja UIN Satya Nagari minangka panggung-panggunging kawula ingkang pantes sinudarsana, para alim, para ulama, para kiai, bunyai, saha para kiai ingkang wedha ing pawawas ingkang tansah pinuwun dening para umat, langkung-langkung wabil khusus dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Ki Haji Imam Mukhlas ingkang tansah kita antu-antu dari kursi haji ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dumateng Bapak Haji Darmo Kamuso ingkang kita bertosi lan ingkang kawula hormati punika Bapak Buku, Bapak tokoh agama saking takbir, ketua takbir di Bapak Budi lan Bapak Sukarman wakil takbir, lajeng tokoh masyarakat Bapak RT lan konco panitia ingkang sampun nyapaken sedayanipun kanthi lumampah sae. Para bapak sumambang lan para ibu sumbanganipun para kadang mirane sedaya kaum muslimin lan muslimat rahimahullah, langkung rumiyin sumangga kula beriaken sami mampu puji mujuaken rasa syukur dhateng ngasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dumugi ingkang titiwanci menika tasih kaparing-paring nugroho kawilujengan dumateng panjenengan sedaya balasan kula saha awit paringanipun saesenipun nikmat menika arupi iman Islam. Innalhamdulillah sholawat saha salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para dawuh sarta putra keluarga saha para sahabatipun sehingga benjang ing yaumul akhir pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Minangka sulih salira lan wakil kanca panitia acara sawawan kanthi toler mriki ngaturaken pambagyo rahayu wilujeng sugeng rawuh, sugeng lenggah lan sugeng silaturahim lan ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewa semanten saking panitia saestu nyuwun pangapunten ingkang kathah sakawit boten saged ngaturi pakurmatan ingkang sae ingkang dipun wastani gapuh lungguh subuh lan patempuh. Kanthi menika sedaya kalepatan lan kegirangan kula ingkang nyuwun agunging samudra paksami ingkang mawantu-wantu. Salajengipun jubuh kaliyan panghargyan ingkang dipun tindakaken ing dalu punika menika adicara sawalan sarta halal bihalal. Kanthi menika sumangga sedaya kalepatan lan kekhilafan ingkang sampun kita lampahi mugia saged kalebu wonten ing Idul Fitri menika lan sumangga
sami sareng-sareng hambuka barang tinggal kanthi pangajab mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah dipun paringana pinardawa ing yuswa cinaket ing rejeki tansah saged kasembadan ingkang dipun jangka. Lan wonten ing wulan Syawal punika sasampunipun kita nindakaken siang Ramadan, kula ugi ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal karim. Wa ja'alallahu wa iyyakum minal qanitin wal faizin maqbulin qul amin wa antum bil khair. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, Syawalan boten namung ada istiadat kemawon ingkang kita lampahi saben taunipun. Ananging kita nglestarekaken menika gambaraken ajining urip bebarengan silaturahim menika saged nglestarekaken hubungan sae antara keluarga dan masyarakat. Sawalan ugi dipun wastani menika musim lebaran ya. Gadhahi dampak positif bagi dumateng perekonomian upami kita mencermati menika nggih. Jawa ini pertumbuhan ekonomi mereka mandek ananging wonten ing musim lebaran menika gadhahi dampak positif menika wonten ing musim lebaran saged menumbuhkan perekonomian sehingga dadosaken ekonomi saged tumbuh. Pramila saking perilaku sosial wonten ing lebaran menika kita kedah syukur. Menika syukur sampun diwarisi perilaku sosial wonten ing Sawalan utawi lebaran ingkang kala rumiyin dipun ciptakaken saking para wali. Lan syukur wonten ingkang kala niki monggo kita manfaatkan momentum Syawal menika kagem membina kerukunan kekompakan di modal dasar samangke kagem pembangunan wonten ing Kampung Kertoler niki supados majeng luwih majeng ing sakcandhaipun. Nggih boten kathah atur kula ingkang kula sampaiaken makaten ingkang saged kula aturaken purwamadya wasana abot menawi wonten cewek cacating basa dalan dan sulit ukara sarta wonten pitaling tembang tembung sarta kiranging tata trapsila kula nyuwun tuturing sih samudra pangsami ingkang mawangku-wangku. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Haji Darmo Kamsio Kopdal melaksanakan sakotahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in umur dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng arsanipun sesepuh binisepuh ingkang kinabekten. Saha ngarsanipun bapak-bapak, ibu-ibu lan sederek kula sedaya ingkang hormat. Saderengipun kula matur monggo kita sareng-sareng ngaturaken puja lan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat lan hidayah dumateng kita sedaya. Ingkang kawujud Islam, iman lan kesarasan saha kesabaran sehingga ing wekdal dalu punika kita saged sareng-sareng silaturahim wonten papan punika. Shalawat salam mugi tetep-tepaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ingkang tansah kita antu-antu sahabatipun saking donya ngantos benjing yaumul kiamat. Dene wonten kasempatan punika kawula makili saking pihak wiramen supados matur wonten angarsanipun para kasepuh dene kawigatosanipun kawula matur sepindhah ngaturaken sungkem pangabekti dumateng ngarsanipun sesepuh sedaya lan ngaturaken sugeng wiyadi lan pilih para wiramen kathah kalepatan nyuwun agunging pangapunten. Lan ugi para wiramen tansah dedonga mugi para kasepuhan tetep iman lan Islam saha paringi kasehatan lan ingkang parep wonten ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala. Saha para kasepuhan supados para wiramen saged nindakaken jejibahan wonten masyarakat punika kanthi sae. Mekaten atur kawula pilih kathah kalepatan saha khilaf Tuhan lumunturing sing samudra pangasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanje adicara angka bangsa di punika istiadat. Kanca-kanca wiramen kasuwun adicara angka sekawan Mitra Syawal ingkang dipunstirani kedua parang kalunan Sisi samangke enggal badhe dinapi dening kasukuan panjenenganipun Bapak Haji Dharma Kangsilo. Wekdal kula aturaken salamipun semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Amma ba'd. Muji lan syukur kita panjatkan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ing sampun nglimpahaken matipun nikmat dhateng kula lan panjenengan. Sehingga wonten ing sonten dalem punika kula panjenengan tasih kaparingan nikmat iman, Islam, kesehatan, karir dengan kesempatan. Saged matur manunggal wonten majelis ingkang berkah menika kanthi sehat walafiat boten wonten alasan setunggal punika. Mugi-mugi lampah kula panjenengan sedaya saking dalem dumugi papan menika sedaya setunggal ibadah yang pun terima dening Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam kita letakkan di manteng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumedero di manteng garwa putra sahabat Sitono, jamil muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat. Pun khusus atau sedaya penderipun untuk majelis menika sedherek penderipun Rasulullah. Mugi kaparinga syafaat saha pitulungan awit dunya menika ngantos dumugi yaumul kiamah. Allahumma amin. Dumateng sampun Bapak Dukuh ingkang kula hormati, Bapak RW, Bapak RP, Ketua Takmir, Bapak Mufti, sedherek kula panjenengan ingkang kula hormati. Saderengipun kula nyanti saking aktor saking pemuda lan pemudi ngaturaken pangabekti dumateng kula lan panjenengan sedaya. Kula minangka wakilipun sesepuh wonten ing Kampung Kerto menika nggih kula tampi kanthi mugi-mugi para pemuda lan pemudinipun saged nglaksanakaken menawa jejibahanipun lan namung satunggal mugi-mugi para pemuda lan pemudinipun dados pemuda lan pemudi ingkang tangguh saged netepi dados
kewajibanipun inggih menika setunggal dumateng Allah Subhanahu wa taala ape kalihipun dumateng masyarakat. Ya menika mugi Gusti Allah ngijabahi panggonipun lan kula menika dados tawang aturipun saking setunggal menika panjenenganipun panitia penyelenggara sawalan wonten ing dalu punika lan kaping kalihipun menika saking Pak Mir Marjen Tegal Bokon. Kula badhe ngaturaken sajatosipun sawalan menika wonten kalih kursi. Setunggal hablum minallah ingkang kaping kalih hablum minannas. Hablum minallah sampun kita tindakaken inggih menika wonten ing bulan Ramadan. Gusti Allah sampun mesaken rahmatipun. Gusti Allah sampun mesaken nahtirahipun. Lan Gusti Allah sampun bebasaken saking api neraka. Nika antasipun hubunganipun kalih Allah Subhanahu wa taala njenengan hablum minallah. Lah sing paling berat menika hablum minannas. Hablum minannas menika kedah wonten ingkang nyuwun lan kedah wonten ingkang wani. Nyuwun pangapura ngenahi pangapura iki. Kunjinipun hablum minannas kintenipun wonten masyarakat menika. Mugi-mugi masyarakat kula panjenengan sedaya wonten ing RDP niki saged matem pamanunggal nyawiji netepi dawuhipun Allah lan netepi dawuhipun pemerintah. Mula hablum minallah lan hablum minannas niki. Penting sangat monggo ana badhe kula ngaturaken kula sawalan wonten ing dalu punika. Dumateng ngersanipun para bapak lan para ibu sedaya keluarga kula sedaya keluarga RW itu ya ana ing Kertolan saha sedaya ingkang lenggah wonten ing papan menika kanthi ikhlas sing manah kepanenga ngaturaken ikhlas sawahan wonten ing dalu punika. Atur ingkang sepindah inggih menika dumateng panjenenganipun para sesepuh ingkang pun sepuhaken saha ingkang kasepuhaken menika kula ngaturaken sungkem pangabekti nyuwun pangapunten lahir lan batin. Dumateng ingkang sesami-sami kula ngaturaken salam lan taklim dumateng ingkang langkung enam pangdalan pangudinipun kula ngaturaken sih katresnan saha donga pamuji. Atur ingkang kaping kalih kula ngaturaken sugeng liyadi Fitri taun 1400 Hijriah kairing atur takobala minna wa minkum takobala yakin minal aidin wal izin. Mohon maaf lahir lan batin. Atur yang kaping 3 kula ngaturaken sedaya kelengkapan kula warga RW itu panitia lan kula rakmir ngaturaken lampah setindak ucapan sakalimah ingkang sengaja saha ingkang tasih kamaten ingkang sedaya wau mboten pikantuk idining syarat agami. Mugi-mugi panjenengan sedaya kersa paring pangapunten dumateng kula. Lan kosok wangsulipun mbok pilih kosok wangsulipun
Mbok nite panjenengan kagungan kelekatan dumateng kula kula niko kawan pangapunten dumateng panjenengan sedaya ingkang tumanduk dumateng kula. Mugi-mugi Gusti Allah mijabahi kawula kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Mekaten nggih saged kula aturaken minangka talangi aktor saking panitia saking panitia wonten ing dalem menika lan saking takmir masjid Al-Qur'an. Dene wonten tempatan kathah ilang estu kula nyuwun ageng papunten. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga kita berdoakan matur nuwun. Matur nuwun kula dhumateng Mas Bapak Haji Malaysia ingkang sampun berkunjung di Jawa. Ngaji adi Jawa Bangsa menika istirahat. Kanca wirang kasuwun aturaken pasugatan piyambak insyaallah juga kagem para jamaah sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wa qala Allah ta'ala fihi al-Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Shadaqallahul adzim. Panjenenganipun sesepuh bini sepuh ingkang nganggo mastuti dumateng pupuyaning kautamen para pangemban pangbating praja satrina negari ingkang kinarya kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Wabil khusus Bapak Ketua Takmir Masjid Al-Furqan Bapak Kiai Suparman. Pak Mukti, pundi Pak Mukti. Nggih nyuwun sewu Bapak Kiai Muhti ingkang kawula hormati lan sedaya jajaran kepengurusan Takmir Masjid Al-Furqan ingkang boten saged kula piji setunggal-setunggalipun ananging boten ngirangi anggen kula hormat dumateng panjenenganipun sedaya jamaah pengaosan Syawalan Masjid Al-Furqan Kerto Lor ingkang kawula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas, adik-adik sedaya ingkang boten saged kula piji setunggal-setunggalipun ingkang kula tresnani mergi Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah lan utami monggo kula lan panjenengan sami munjuaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang alhamdulillah wonten dalu punika sampun kepareng paring kesempatan paring hidayah inayah dumateng kula lan panjenengan sami sehingga kula lan panjenengan sami saged nglaksanaken pepanggihan wonten dalu punika. Mugi-mugi lampah panjenengan sedaya awit dalem dumugi papan menika kalebetna pangibadan ingkang dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun barokahi Allah Subhanahu wa taala tundunipun kacatet Allah taala dados amaliyah ingkang sholih lan sholihah. Allahumma ingkang salajengipun shalawat sarta salam mugi kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawah sak garwa sak putra para sahabat
nggih lumeberipun dumateng kula lan panjenengan sami ingkang sami mawantu-wantu syafaatipun ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Bapak sahi Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sandalemipun 3 dasa dinten kula lan panjenengan sami dipun latih ken sabar. Kula lan panjenengan sami dahar nggih sak madya, sahur nggih sak madya. Kula lan panjenengan sami ken sabar ngampet ora dahar, ora ngunjuk, ora kumpul karo garwane sing di bojo. Seka mletheke fajar ngantos surupe srengenge. Kabeh dilakoni kanthi sabar. Napa-napa nggih mung sak madya. Buka ya mung sak kodar, mengko nek kewareken ndak ra iso tarweh. Sahur ya mengkono ning sak madya. Mula ning kene niku wau ning wulan Ramadan kula lan panjenengan sami niku dilatih dadi wong sing ning kono nglatih ngampet barang ning sak pentara kuwi jenenge sabar. Ya. Arep ngopo-ngopo dipikir. Wektu poso niku kula lan panjenengan sami akeh sing do latihan maca Quran, latihan luman, latihan ora rasan-rasan, ya. Latihan ro tangga sing wingi jodakan dadi apian. Oke sing ora tau ning masjid, terus ning masjid. Ya sabar to niku, nglakoni ning masjid niku ra nggih. Ngerti mawon. Kadang enten sing ning masjid niku ming pendak Jumat nggih wonten. Eneng sing ning masjid niku ning pendak nek riyaya ya wana ngoten niku. Bahkan eneng sakjege urip niku nggih ming sepisan disalatke ning jero masjid. Niku nek pun sedo. Nggih, kula lan panjenengan sami kan sabar. Niku nggih wong arek rasan-rasan niku ya dipikir, arek ngopo-ngopo dipikir mergo napa njaga ben ngibadah siame kula lan panjenengan sami niku sesuai dengan napa sing diperintahke Allah taala, sing diperintahke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong apian, dadi wong loman, dadi wong pokoke terus sumeh ajer praupane niku wektu dalam waktu wulan Ramadan. Lah, semangat wulan Ramadan niku kula lan panjenengan sami nek saged digawa tesih wonten wulan Syawal menika. Babe wulan Syawal niku kan artosipun kan wulan peningkatan. Wulan sing ning kono kuwi ora kok mung meningkat utange. Gara-gara bodo sedina meningkat niku napa-napane. Kalunge anyar, kudung anyar, sepatu anyar, pecis anyar, sarung anyar, koneh anyar. Bojo anyar wani apa piye kono? Nggih lho Pak, nggih niku. Ya. Roh puasane ora keneng mikir nikune sehingga sik meningkat ora meningkat amaliae malah meningkat penyakite, utange, sak panunggalane niku wau. Dimula wonten wulan Syawal menika gandeng kula lan panjenengan sami niku pun dilatih sabar, ngampet ora mangan, ora ngombe, ngampet ora kumpul karo bojone we betah wingi ya dibetah-betahke. Mergo niku tingkat sabar niku wonten 3. Siji, sabar. Awake dhewe sabar nglakoni ketaatan.
Nomor loro, sabar ora nandangi perkara sing diharamke Gusti Allah. Telu, kula lan panjenengan sami sabar nampa takdire Gusti Allah sing takdir kuwi takdir ora apik. Gitu. Jenengan rawuh ten riki mau kepeksa apa lega lila? Bel. Eneng sing kepeksa, eneng sing panci lega lila. Sabar ning nggon kaapian ngene iki abot apa ora? Abot. Niki jenenge kula lan panjenengan sami sabar. Jane penak ning omah to tengok-tengok jagongan, delok TV, rasa ngrungokke pengajian wong bendina ngojang ngaji. Wah. Jenengan salat jamaah sik kakung khususe krungu adzan nyangking pecis nyangking sajadah wudu nyempurnake wudune ning masjid abot ora sabar ora niku dilakoni ya sabar sing ora sabar mesti ora ning masjid trimo salat dhewe salat dhewe cepet banget jenengan poso sabar tarweh sabar 23 rakaat lho Pak. Ya. Untunge we nang kene surate ming deg-deg. Lah cethu nek umpama enten nggih. Sing bagian kene jero masjid ki surate dawa. Sing bagian nang kene iki srambi ngene nyun sewu surate sing deg-deg. Sing payu sing ndi? Ya sing nang kene iki. Kula nate ten Krapyak niku nggih, sing jero masjid nika, masjid Krapyak nika angger sak tarwehan niku sak jus. Mengke sing ten pendopo sing wetan niku ming seprapat menit seprapat jam niku pun rampung. Kelas sing paling kebak sing nang kene. Sing nang kene wong sing khusus-khusus. Lah kuwi nyabari sing ning kono kae kira ya perlu kesabaran to. Apik ning perlu sabar. Ge enten to ning Tembara niku salat tarweh niku sak Quran dilakoni 8 jam niku nek umpama kerta kuwi ning kono kuwi ra eneng sing tarweh. Krungu tok salat tarweh sak Quran ngoten niku wis infeksi kabeh danggung. Alergi ngoten niku. Ya sing dipilih ya al-hakumut karo kulhu. Wal asr karo kulhu. Medun meneh wailul karo kulhu. Bareng ngono alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil kulhu. Munggah meneh li ilafi quraish kulhu. Bareng ngono meneh al maun kulhu. Inna ataina kulhu. Bareng ngono munggah meneh al kafirun kulhu. Idza ja kulhu. Tabat kulhu. Piye niku? Kowe maca wae banter banget. Kadang ora sabar gek ndang pengen rampung. Duolin bel. Sing ten Jawa Timur nika lho. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Dadi salat kaya balapan koyak pitik. Gitu. Niki karena itu semua itu perlu kesabaran. Wis dilatih ning nggone wulan Ramadan kon sabar, metu nggih kedah sabar. Mula sabar niku ora kok ning nggon perkara sing susah kuwi akeh tunggale. Ning sabar ning nggon perkara apik, nandangi keapian, salat jamaah, sedekah, infak, nulungi bocah yatim, ngopeni wong tuwa lan sak panunggalane sing apik-apik niku lho. Niku nggih perlu kesabaran. Lah wong sing ora sabar nandangi kok ngono kuwi ya tetep ora iso. Pengene ya ming al-ajalatu minasyaiton. Sing jenenge cepet-cepet ora sabar kuwi mesti setengah saking gaweane setan. Kalau nek ra pengen dadi setan, sabar. Niku ya Pak. Nggih.
Yang kedua, kula lan panjenengan sami niku sabar, sabar ora nandangi perkara sing diharamke Allah Subhanahu wa taala. Ora nyolong, ora maling, ora krampok, ora zina, ora mateni wong. Terus apa meneh? Korupsi, ngutil, nguntet, apa meneh? Ghibah, namimah, tumbak cucukan, adu-adu, mitnah niku perkara sing diharamke Gusti Allah. Akeh banget perkara sing diharamke Gusti Allah niku akeh banget. Akeh banget niku wau. Mula wong ki nek angger ora sabar dalam posisi apapun marake niku wau nerak wewalane Gusti Allah. Sing ora kuat ra duwe maling. Maling niku nek dadi profesi ya niku sing nglakoni ya mung wong biasa kuwi jenenge maling. Engko nek nganggo dasi rapi, jas-jasan kuwi korupsi. Gitu korupsi. Lah nek maling niku maling sing tingkatane ming ngutil, nguntet niku sing dicolong ya ming bakwan. Lombok, to, kathoke tanggane, to. Ngutil. Ning pondok ya gosop sandal, sandale kancane kuwi digosopi, to. Wis dimaklumi mula jenenge digosop niku. Lah engko nek ora kuat meneh, wong niku wis duwe barang akeh, gajine cukup, ya. Para menteri, para sing apa nang nggone pertambangan, ning Pertamina, niku ora enggih to. Gandeng dhek niku do ora iso sabar nglakoni urip niku akhire wewalane Gusti Allah diterak. Apa ngoplos Pertalit karo Pertamax. Ket 2018 ngansek ketuk 2023. Nah. Jos to? Kuwi mergo ora sabar, ra kuat kere niku ngoten niku. Padahal gajine mereka itu miliaran. Isih kurang. Lah wong niku ngoten niku mergo mboten sabar, punya sifat rakus. Ngongso, ora sesuai dengan apa sing diparingke Allah taala niku. Rakus ngongso niku. Akhire korupsi. Kudune Pertamax diisi karo Pertalit. Akhire umpama diisi padahal kula niku ngisi pun dangu nek masalah ngisi kula Pertamax, ora tau Pertalit niku. Berarti kan ditku dipangan kono akeh to ora? Padahal penduduk Indonesia niku sekitar 300 juta. Nek sik nganggo Pertamax wong akeh sakmono kuwi mau, berarti wis dioplos to. Kaceke paling ora 1.500 pengke 300 juta uang pengke ket 2018 ngasek 2023. Kuwi gara-gara ngongso ora sabar. Susah to? Ya napa kemawon. Ora kuat ndek bojo elek. Kuwi ora sabar to. Ora duwe ya niku wau akhirnya napa golek-golek bojo apik ngoten niku lho. Ora ngoten. Mula wong niku anggere ora sabar ngesahke napa kemawon ben entuk niku wau terus nglakoni barang-barang sing diharamke Gusti Allah. Ora keneng mangan daging babi, ora meneng daging segawon, ora keneng ngombe ciu, ora keneng ngombe topi miring, vodka, brandy, to, anggur merah, anggur hitam. Kok jenengan apal, Pak? Ya tahu, ndelok ngono lho. Niki. Niku barang sing dilarang kali Gusti Allah, ora halal barang sing diharamke Gusti Allah. Niku susah wong niku kon sabar nyabari ngoten niku. Apa meneh sing bagian kono kae lho, sing kebut-kebut ning sisih kono. Angger ora kon ngrasani ki ora iso. Kumpul karo kancane niku awal nggih sik dingendikake apik. Engko kedua, ketiga ngono ku wis ngomongke saliyane. Kita wong sifate awake dhewe niku nek
Misale tanggane entuk kenikmatan niku mboten seneng, ora sabar. Mengkap-mengkap atine. Tanggane iso tuku mobil ngoten niku ya atine bengkah. Ini susah. Tuku gelang, tuku kalung, tuku motor, mesti dikomentari. Mesti komentar. Alah mobil anyar kredit ngoten niku. Gitu Bu. Soalnya ngopo? Tobingate wong, tobingat kula lan panjenengan ki ora seneng. Nek eneng wong liya kok entuk nikmat luwih saka awake dhewe, niku tetep ora seneng. Sing paling apik ya super awake dhewe ling anggap padahal wong liya ngetke awake dhewe niku jan rapokro. Mesti ngoten niku. Lah nek Kanjeng Nabi mboten ngaten niku. Dadi Kanjeng Nabi niku nek ningali tiyang sanes niku mesti Kanjeng Nabi niku nganggep wong sing liya niku luwih apik ketimbang Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe iki sapa? RT ora, gitu. Ketua takmir ora, gitu. Niku kok ngeten niku. Mergo ya niku wau mboten saged sabar. Yang ketiga ini yang paling susah kula lan panjenengan sami nandangi. Niki paling susah nampa takdire Gusti Allah sing takdir niku takdir mboten sae. Padahal ning surat Al-Baqarah pun dingendikake to, wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bassiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Yektine ingsun bakal nyoba kanthi perkara sing sethithik wae. Saka menungso iki dicoba nggih. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khauf saking rasa wedi. Walju kaliren. Ya, minal khauf wal ju'i wa naqsim minal amwal berkurangnya harta benda. Wal anfus berkurangnya kesehatan. Kula lan panjenengan sami wedi, ora duwe, wedi ngene, wedi kaliren. Kula lan panjenengan sami wedi kurang bondo donyane, kurang napa jenenge niki kula lan panjenengan sami kurang kesehatane, akhirnya napa? Wasamarat lan kurang ketika kula lan panjenengan sami nggadahi keperkebunan gagal panen, ora iso panen, kurang buah-buahane lan sak panunggalane. Niku panci kalih Gusti Allah dicoba ngati perkara sing alit niku ngoten niku wau. Lah, Allah taala niku mung wekas kalih Kanjeng Nabi. Wa basyir kabarono kanthi kabar bunga he Muhammad. Wa basyiris sabirin kanggone uwong-uwong sing padha sabar. Ndi wujude wong sing padha sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo kuwi wong nalikane ketiban musibah rupane saka wedi, ngeleh, kurange bondo, kurangi kesehatan, gagal panen, rande jabatan, perusahaan bangkrut lan sak panunggalane niku wau ndeke mengembalikan perkara kuwi mau kanthi sabar. Lah cirine piye? Wong sabar kuwi mau nek ketimpan musibah sing bentuke kaya ngono kuwi mau mesti kalimat sing muncul kalimat irtija. Ya kuwi apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula lan panjenengan sami niku gadane Gusti Allah. Mula kula lan panjenengan sami niku mesti bali ning gone Gusti Allah. Niku sik wong sabar niku ngoten niku. Lah wong model kaya ngono ki mau wong sing entuk pituduhe Gusti Allah. Niku. Anggur urung iso innalillahi wa inna ilaihi raji'un niku ya engko sithik. Lah kula lan panjenengan sami arep ketuk derajat
sing kaya sing kula aturaken kala wau wonten surat Ali Imran ayat 133 wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Age-ageo ning pangapurane Gusti Allah sing suwargane Gusti Allah kuwi jembare pitung langit pitung bumi kuwi mau disediake kanggone wong sing padha takwa. Lah ujute wong sing padha takwa alladzina yunfiquna fis sarra wadh-dharra ya kuwi wong kuwi mau sing gelem blanjake harta benjane dalam keadaan lapang utawa sempit, sugih utawa kere, sehat utawa lara, jembar utawa sempit niku tetep infak sedekah. Niku rak ya perlu sabar toh. Niku kaapian ya perlu sabar toh. Nah, niku le angel. Niku baline ning nggon sabar niku mau meneh. Wal kadhiminal ghaid ngampet nesu. Nek ngampet nesu niku perkara apik napa perkara elek? Apik sing kuat, toh. Sing ora kuat dadi ngampet nesu niku. Ngampet nesu niku boten perkara gampang. Apa meneh kok kula lan panjenengan sami niku umpama bales niku iso. Umpama Pak tukang syuting niku wau. Waro wong dijotos sepisan mawon nggon mriki. Tes ngoten niku. Kira-kira leh mbales ping pira? Luwih akeh. Merga awake dhewe mboten sabar. Kan ya perlu sabar toh, ngampet nesu niku cetha nang kono mulak-mulak ge awake dhewe niku tetep iso mbales. Wow, nek kesepisan kucing kuwi boleh mbales pitik, tikus, coro kabeh metu saka kene. Niku sing paling susah. Lah wong nek umpama kula lan panjenengan sami nglampahi infak utawa sedekah tabassumuka fi wajhi ahika laka sedekah. Guyumu ning ngarepe sedulurmu kuwi wis termasuk sedekah. Rak ya tanpa ragat to. Endi alasanmu muni ra ndek dhuwit? Lah wong kowe iki mbeter tok pamer gusi tok ning ngarepe sedulurmu ki termasuk wis sedekah. Mula Gusti Allah dalam keadaan lapang utawa sempit kuwi tetep iso sedekah. Wis ora ndek dhuwit, ora ndek apa-apa, mlakune mbrengut ning ngarepe tanggane kuwi sulake ora kena disawang. Ngoten niku wong arep nulung wis susah. Engko nek dingetke karo wong, "Ngapa ngetke?" Padahal wong sing arep nulung niku dadine kudune arep nulung ora sida, arep mesake ora sida. Mergo ngapa? Wis ra gablek apa-apa, isih sombong, adigang, adigung, ora iso sabar. Ora gelem dianggep wong ra duwe, padahal ra duwe tenan ngoten niku. Kene mengkap-mengkap. Mula ya lara ya iso sedekah, ora lara ya iso sedekah, dalam keadaan lapang rezekine ya iso sedekah, ora lapang rezekine ya iso sedekah. Dadi tidak ada alasan untuk tidak menginfakkan harta bendane kula lan panjenengan sami. Wong hakikate kula lan panjenengan sami niku infak sedekah lan sak panunggalane niku rak ya keuntungane nggo awake dhewe to, ora nggo sapa-sapa. Mathalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Perumpamaane wong sing blanjake harta bendane ning dalane Gusti Allah niku kaya umpamane wong nandur wisi siji nuwuhake 7, saben 7 kuwi mau tukul 100, siji dadi 7 dadi 700. Kuwi wong sing do gelem infak sedekah lan sak panunggalane niku hakikate ngoten niku. Baline ning nggone sapa? Nggone dhewe to ra?
Bahkan apa? Wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah ki nikel-nikelke ora kok ming sak dadi 700 niku mboten. Luwih akeh katimbang 700, tergantung piye Gusti Allah sik ngersake. Wallahu wasi'un alim. Wa Gusti Allah ki jembar kanugrahane, Gusti Allah ki nggih ngertos sing ngartakne sapa niku ngerti, tingkatane iki ngerti. Dadi umpama ngeten ya, jenengan sedekah 1000. Padahal jite jenengan ki mung garek dik 10.000, nek umpama diceklungke kabeh niku ora mane-mane. Kan sedekah, infak niku kan perlu dipaksa ya. Pisanan 1000 ora apa-apa. Engko diunggahke 5.000. Baru diunggahke 10.000. Munggah neh 50.000, rada ndredeg sithik ora apa-apa. Bar ngono diunggahke 100.000. Wis adem panas arep jegurke dhuwit 100.000 nang nggon kotakku adem panas kabeh awake. Mergo ora tau-taune. Sida apa ora, sida apa ora, sida apa ora. Dadi njikuk nang sak niku sret 100.000 ora bagianmu mlebu sikil, ora. Ngene meneh, kok biru mlebu meneh, udu iki. Ngene meneh 10.000-an ora dadi, coklat ora dadi. Sret jikuk gambar munyuk pas iki. 500-an lho, 500-an sing deluang biyen nek gambar munyuk to. Ngono wae le ndonga karo ngene ya Allah. Kanthi infak sedekah kula niki kula nyuwun swarga. 500 jaluk swarga. Aneng meneh sing wis nggo kerokan 500 nika mau bal pirik merah ngoten niku lah digoleki dlesepe tangane nggo ngurek-urek bakpe bal pirik merah niku nang masjid. Nggo sangu infak Jumat. Arep jegur kene ditileki sike. Dilus-lus karo ndonga malah pas ndongane dite ucul glundung ngoten niku. Doya ditubruk terbuak ngoten niku. Bar ning kotak infak ya ndonga niku wau njaluk swarga. Niku ora ngerti konsepe bahwa jenengan jeguri siji dadi 7 dadi 700 iki baline ning kula lan panjenengan sami. Lah umpama 1000 dadi 7.000, ha pengno niku. Nek umpama 1000 pengke 700 rak dadi 700.000. Dadi umpama dik 10.000 niku dijikuk 1000 nggo infak nggo sedekah niku dadine 700.000 punjul 9. Oh, niku nek matematikane Gusti Allah lho. Lah nek matematikamu 10.000 jikuk 1000 isih 9.000. Ning nek matematikane Allah 700.000 punjul 9.000 wong dibalekke 700. Nggih. Ora percaya kok senengane niku. Ora nek kula mbuktek kok colke wae dol teko plek taplek. Ora percaya berarti jenengan ora percayane Quran niku. Niki Quran sing ngendikake piyambak. Man ja'a bil hasanati falahu asru amsalihha. Sak sapa wonge nekani barang apik siji mongko diwales dadi 10 keapian. Nek ning surat Al-Baqarah maupun jelas to siji dadi 7 dadi 700 bahkan lebih dari itu. Dadi ora eneng konsepe wong Islam sik lomo niku marake kere iki ora ana. Mesti dadi sugih. Mbuh sugih apa? Sugih kanca, sugih rasa, sugih karsa, sugih napa kemawon. Ning niku sing angel le nyadari. Nah, mula sing paling penak nek ra didik ya nggih. Derek lanten. Niku wis dadi sedekah niku. Ngguyu siji pengke 7, pengke 700 to. Penak to ra? Ora usah raga duit ngoten niku. Niku ngampet nesu apa meneh? Ngampet nesu niku apa meneh? Misalnya jenengan karo garwane, karo anake. Niku sing paling konflik ning keluarga sing paling ora iso dindem niku nek nesu karo anake. Ku angger muring-muring wis ora kena diindek. Niku. Wone bojo lanang karo bojo wedok. Wong lanang iku sak ampu-ampune nek padu karo wong wedok tetep
kalah. Ya Bu ya. Ora Bu. Kene sak kecap kono 10 kecap kok. Kata-kata ngoten kok. Mula wong wedok niku ndek sifat tobiat asline wong wedok niku cerewet. Nek eneng wong wedok niku kok ming meneng niku mesti rada wandu. Ya Kanjeng Nabi niku nggih dijothak bojo niku nggih biasa. Kanjeng Nabi niku garwane kan 14 gitu. Jenengan mung siji to. Siji wis dionek-onekke terus. Kanjeng Nabi niku nggih mengke nek sektilik garwa sepuh, garwa enom niku ya muring-muring ya biasa. Ana sing tuwa terus sing ditilaki ngoten niku. Mengko begitu Kanjeng Nabi niku ning jatahe sing enom, sing tuwa ya muring. Meh aku wis tuwek, wis kaya karet kabeh ngoten niku wis. Ora tau ditileki, arek-arek ku ya milih sing enom ngoten niku. Kanjeng Nabi nggih ming gumujeng, ora kok terus nesu-nesu mboten niku. Gitu. Lah Kanjeng Nabi enggih Kanjeng Nabi niku wau. Ora tahu kok bendas-bendaske wong ning ngarepe wong niku ora mergo nesu ora bener ki mboten tahu Kanjeng Nabi niku. Mesti engko Kanjeng Nabi ki dindapke dulu, setelah dindapke gek dikandani. Misale eneng wong pelanggaran ning jero masjid ngoten nggih. Kanjeng Nabi ditunggu ngasih ketuk rampung serane wong agek diundang diceluk dikandani. Beda ta karo kene? Beda. Eneng bocah tarweh cilik-cilik do rame ngono sing tuwa nesu-nesu. Dong ora iki gek tarweh, ora rame wae. Kuwi mesti ora dong ilmu mesti. Asli ora dong ilmu niku wae. Lah wong jenenge wae bocah cilik. Engko sing arep ngisi masjidmu sapa? Nek bocah cilik angger ning masjid kok tok segetak-getak tok seneni, padahal sing tuwek niku bakale mate. Engko sing nyuli ning masjid sapa? Nah generasi muda itu jenengan ampun takut-takuti nek iso ya dikandani nek kanthi alus ora kaya ngono kuwi. Iso minggat ora malah ngoten niku. Ora dilarak diuncalke metu lah niku mboten bener. Lah ganggu. Lah ya karang ki bocah cilik. Oh Hasan Husain niku Kanjeng Nabi niku sek salat niku pas sujud ditumpaki cengele ngeten. Niku nggih Kanjeng Nabi mendel mawon kok yo ora kok terus Nabi terus nesu-nesu mboten Kanjeng Nabi. Ditunggu ngangsek medhak saking riki. Agek. Wah, niku Kanjeng Nabi lah kono ki RTW ora kono. Jangan karena apa takut melukai batine Hasan Husain niku wau. Ngampet to ya, ngampet ngono ki. Angel. Mboten gampil. Apa meneh karo wong terdekat. Biasane nesu karo wong terdekat ki kan paling penak to. Misale kula dadi kepala sekolah karo anak buah. Nesu ngono ora muring-muring nang ngarepe wong ngono wis ngisen-isen ke. Nek iso ki digawe jatuh di mata orang lain ngoten niku. Padahal mboten kenging. Berarti dia ora iso wal kadhiminal ghaid. Ora iso ngambet nesu padahal umpama ditahan ya kuwi iso. Sak umpama jenengan sabar niku wau, padha wae niku konsep sabar nesu niku niki gelas eneng banyune kebak. Terus jenengan mboten tutup ngeten, kira-kira nek goyang-goyang ngeten niki kan wutah. Nah konsep sabar niki nek miturut tafsir Maraghi niku niki dikebaki banyu terus ditutup sret mesti ora utah. Artinya kula lan panjenengan ya kudu nutup nesu niku kanthi bener-bener ben ra utah niku. Walaupun jenengan asline iso ngesokke neng raine wong niku wae umpama iso. Niki ditutup rapet-rapet perasaan niku wae. Niku ganjarane apa? Suwarga. 7 langit, 7 bumi. Sing neng kono eneng widodarine ayu-ayu. Umure 33 tahun. Putih-putih, abing-abing, kuning-kuning. Ming werna kuwi 3. Iteng ora ana tak kandhani. 70 punjul siji Pak kameramen. Prawan kabeh. Ting-ting. Ora tonjo niku.
Wayu-wayu banget. Untune miji timun, rambuté ngandan-andan, gurune ngulan-ngulan, bangkeane nawon kemit. Oh. Iki lho lambeane nggandewa pinentang, alise nanggal sepisan, irunge mbangir. Komplit kabeh, ora kaya widodari sing nang kerta saiki kuwi mah. Keriting, witeng, burek-burek. Niku widodari kan isine bangsa kenikmatan to, Pak. Ning kono ning swarga niki isine bangsa kenikmatan. Mula nek arep entuk swarga sing model-model kabeh nikmat niku ya awake dhewe pancen latihane nggih sabar niku wau nyabari awake dhewe niki ngampet nesu. Terus tingkatan sing paling susah niki nomor 3 iki. Memaafkan kesalahan orang lain. Wis dijotos, isih digawake beras, sak kental, terus diterke nang omahe, dipasrahke. Alhamdulillah kowe mau jotos aku. Ngono kuwi ampuh tenan. Kira-kira wong kerta iso ora? Aku yo angel. Ning niku lho criosi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nabi ya panglima perang, ya kepala rumah tangga, pengatur strategi perang niku Kanjeng Nabi ampuh. Wong kafir niku keras, wong wedok alus, ya. Wong Islam luwih mencintai lagi ya. Kanjeng Nabi. Ning dek Kanjeng Nabi niku rikala ajeng tindak ten masjid jamaah niku kalih wong sing ra seneng niku rak dibandem kotoran toh. Tahu ten urung critane. Kotoran niku Kanjeng Nabi niku bandem tlepok keneng riki. Padahal jenenge tai iki tak ya mambu to. Kanjeng Nabi nggih alhamdulillah eneng sing bandem aku tai. Terus ming diresiki mawon pun resiki. Hari kedua ten masjid ngoten. Bandem meneh kowe keneng mriki. Ya piye? Ya alhamdulillah isih eneng gelem bandem aku. Resiki. Hari ketiga niku Kanjeng Nabi lewat kok ra eneng wong bandem, malah ditakoke kalih Kanjeng Nabi. Lah biasane aku liwat ning kene iki eneng sing bandem, kok saiki ra eneng sing bandem. Ditakoke karo tanggane si A si B sing kulino bandem aku kok saiki ora bandem ya. Nggih Kanjeng Nabi, si A niku anu sakniki mentret lara panas ngoten niku. Apa sikap Kanjeng Nabi? Nyukurke, ndongake, ana awake dhewe ben modar ngoten niku. Nek awake dhewe lho niku. Kanjeng Nabi mboten ngono, ya wis. Kanjeng Nabi wangsul mendet gandum, delima, anggur, sak pepake niku kabeh dibeto nganggo karung, dibeto piyambak, dipanggul, diparani wong sing bandem Kanjeng Nabi niku wau. Assalamualaikum. Lah kono ora jawab wong kafir to, bingung lah. Sopo yo? Sapa kowe? Ngoten niku. Aku Muhammad. Lho. Kaget wong kafir. Darane arep diwales nek ngoten. Kanjeng Nabi mlebet terus nyo tak gawake anggur, tak gawake kurma, tak gawake delima. Dipangan yo ben cepet mari. Iso ngono kuwi. Oh kepiye niku? Niku Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Kerta Kanjeng Nabi niku ngoten niku wis dilarani wengisin-isinke isih digawake apa-apa ra males to diapi kanthi akhlak budi pekerti sing sae ngoten niku wong kafir sing kudune niku tetep istiqomah le kafir iso telu langsung asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah mlebet Islam mergo budi pekertine Kanjeng Nabi sing sae ngoten niku. Iso niku tingkatan yang nomor 3 inilah yang paling susah kanggone awake dhewe. Sedekah wis beres, beres, ngampet iso. Ning nomor 3 iki mau wis dilarani, wis dikapak-kapake, iso malah ngenehi pangan. Nek jenengan ngoso ngoten niku nyabrang kali opak niku rasa nganggo prau. Mlaku ngoten niku wis iso. Mergo saking apike jenengan niku.
Iki Pak, apa meneh sakniki? Kula lan panjenengan sami kon medal saking wulan Ramadan niku duwe titel Ngidul Fitri, kembali kepada kesucian. Utawa hak-hak sing nyun sewu. Kula lan panjenengan sami niku rak nglebarke hak niku nek werna telu, nek karo Gusti Allah niku pun gampang pokoke. Pokoke nek anggere kula lan panjenengan siku nggadahi kemaksiatan kok urusane karo Gusti Allah ki mung werna telu. Nginggati maksiat kuwi, terus getuni njaluk ngapura, terus nomor telune ora niat ora bakal baleni maksiat kuwi mau sakjeke urip. Sing paling susah niku wau, nek kula duwe hak Adam lan panjenengan sami niku seka syarat telu kuwi mau ditambahi siji. Ya ki apa kudu njaluk lebare perkara sing jenengan niku duwe urusan karo anak Adam, karo wong liya. Susah. Mula Gusti Allah ki dosa kula lan panjenengan sami gedene sak pira wae tetep dilebur. Nek berhubungan dengan manusia yang lain, hak Adam niku ora iso, kudu dilebarke. Hak niku rupane napa? Ya misale jenengan duwe hak bondo utang, kudu nyaur. Utawa kan jenengan kula lan panjenengan sami niku ndek hak Adam niku nuduh zina wong, berarti njaluk lebarane tuduhan kuwi mau. Utawa pelaku zina ya kudu njaluk hak lebarane zina kuwi mau. Utawa tuduhan-tuduhan utawa hak-hak niku rupa ghibah, namimah, tumbak cucuan adu-adu sak panunggalan niku njaluk lebarane maring wong karo sing dirasani niku wau. Niku sing paling susah. Mula nek eneng kerta niku enten tiyang sedo mesti rikala terakhir sik mamitke jenazah kan ngendika ngeten. Menawi wonten hak Adam ingkang dereng lebar utawa rampung urusane karo mayit niki niku batih rakyate to keluargane niku sagah nglebarake. Niku nek rupane rupa duit utang. Lah nek saiki rasan-rasan niku rak yo dadi susah to. Niku masalahe. Mula kula lan panjenengan sami niku terus biasane terus nek angger Idul Fitri niku terus do nglebarke dosa. Dasare napa? Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin ardhas samawati wal ardh. Age-age yo balapano ndang-ndang njaluk ngapura ning pangeranmu. Sae niku hake Gusti Allah karo wong, sae niku hake wong karo wong niku kabeh njaluk dilebarke gek balapan ning njaluk ngapura. Rasah dadak dadi banyu ora arep nyawuk, dadi godhong ora arep nyuwek, rasudi aku ngruwi kowe sajeke. Kowe iki sapa? Pangkatmu ki apa? Rada ngene wong-wong niku neson 3 dina aja niku wis marake entuk laknate Gusti Allah kok. Medhot tali silaturahmi iki mesti ming panggangan ning geni neraka. Lho Allah iki lho sing maringi apa-apa awake dhewe, sing maringi urip, sing maringi rejeki, sing maringi wis sedayanipun. Ngapura dijaluki ngapura. Lah awake dhewe iki iso makani apa karo makhluke Gusti Allah? Mboten saged. Ngono kok ngasek nganggo pleno. Dadi banyu ora arep nyawuk, dadi godhong ora arep nyuwek. Pokoke ora sudi aku ngruwe sakjeke urip tak tuntut ning akhirat. Ngoten niku. Walah. Repot angger model ngoten niku. Jenengan ora iso nglebarke ngoten niku berarti ya malah susah piyambak. Ngoten lho. Mula kula lan panjenengan sami niku nggih nek wonten pengendikan to hadis sing pun dingendikake niku dicerna kanthi sae nggih. Senajan mumpama sak awake dhewe niku sak saged-sagede nggih sak kodare iso nglakoni ora usah kudu ngene mboten sah. Nek terlalu kula lan panjenengan sami niku kekeh angel niku mah ngrekasake kula lan panjenengan sami. Mergo kula lan panjenengan sami niku nggadahi hak-hak sing sok niku nek ora iso lebar ning alam donya, ling lebarke sesuk ning akhirat. Umpama wong sing do korupsi PKH nek ning kelurahan lho Pak, ora.
Dieling-eling wong kelurahan, PKH wis dihapus. Apa meneh sing dihapus? Ntoh 600.000. Nah, Raskin wis isih ra, Raskin. Lah kuwi hake wong kuwi mau kok diuntet, berarti kudu dirampungke le nguntet. Kudune sing dinehi wong sing ra duwe-duwe, dineke dulure. Nah, kancane cerak. Allah. Salah sasaran. Kuwi tanggung jawab TRT andane. Jo main-main kowe, Allah. Dukuhe ya kowe dikontrol kok, Allah. Kuwi hak Adam nyun sewu, salah sasaran, salah penempatan itu juga akan jadi masalah bagi awake dhewe. 600.000, umpama kowe kira entuk dhe 600.000, ora marake patheken kok asline. Kuwi bagiane wong-wong sing ning kono kuwi susuran, omahe gedhe, mlakune nganggo teken kuwi jineke tumpakane PCE, gelange ketut kene iki, ali-aline 5 dinggo, ngono njikuk 600.000 ning kelurahan. Iki sing petuk sing ngenehi apa sing njikuk? Hah? Nggih ta, nggih. Dan ini wis tersistem kula lan panjenengan sami nyuwun sewu. Saarep kuliah jenengan, putrane ajeng kuliah. Nganggo jalur prestasi nilai rapot, engko nek ora ketemu. Atau SNBT, engko ujian, engko bar kuwi nganggo jalur mandiri. Alah jalur mandiri tak kandhani nek jenengan ngerti. Kuwi wis diplot ning jero kono. Sing titip sapa, jumlahe pira, duwite wis diitung dhewe niku. Engko sing nyerahke duit seneng aneh-aneh. Dadi cah pinter ki arep iso sekolah nek jalur mandiri ya kudu eneng duwite sing nggo mandiri. Piye niku? Sing susah niku universitas, sing swasta. Swasta wingi iki entuk 6.000, UAD riko sakniki mung entuk 3.000. Mergo ngapa wis disaring jalur prestasi, SNBT, bar ngono mandiri. Wis werna 3 to, entek. Sing biyen kan mung sepisan, to. Ujian perguruan tinggi negeri wis ditutup, mlayune ning swasta bra. Engko angger salah ndelehke ngono kuwi, sesuk dituntut. Mula dieling-eling nggih. Niku nggih, mula pun nggih, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, pokoke ndedonga kaya lagu sing ajeng kula lagokke niki jenengan. Lagune simpel kula lan panjenengan sami kulino krungu. Sluku bathok ela sirama menyang Solo leh oleh payung munta sluku bathok ela sirama menyang Solo leh oleh payung munta tak centit lolopa wong mati ora opah nek opah medeni bocah nek urip sregep ngibadah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bida
mulkilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duit akeh Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duit akeh kanggo sangu munggah kaji barokai Kanjeng Nabi. Terus mula sing durung ndang rapi ento anake bunyai Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah sholatan daimatan bidawami mulkilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi zaman akhir padha ngakehno zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zaman akhir padha ngakehno zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah salate dikancengi sedekahe diakehi muga dadi tentreme ati rezekine ditambahi rak yo ming pendungane kula lan panjenengan sami ta ngoten niku sehat kabeh beras akeh duit akeh komplit to dongane niku wau bar ngono dindonga meneh wong iki wis jamane jaman akhir kula lan panjenengan sami kon ngokake zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah salate dikencengi sedekahe diakehi ben ngapa atine tentrem rezekine ditambahi ngono kuwi nganggo perkarane ya baline sabar. Dadi takwa niku wau nglakoni kaapian kanthi sabar, ora nglakoni larangane Gusti Allah ya kanthi sabar. Kuwi sik jenenge takwa kula lan panjenengan. Kula terus nek wong sing takwa ki jenenge wong sing muttaqun utawa nek anu nggih muttaqin. Niku nggih Pak Bu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo ngentengake sarira pokoke sebesar apapun kesalahan yang kita perbuat wong Gusti Allah niku Maha pangapunten dumateng kula lan panjenengan sami padahal Gusti Allah niku penguasa pelindungi awake dhewe sing ngatur awake dhewe ngenehi pangapura apa meneh sing dedeke menungso sing penuh dengan kekurangan nek iso nggih dilebarke senajan abot yo nganggo sabar. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya mujibas sa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السماء وترحمنا بها عند أعلى درجات وتبلغنا بها الصالحين من جميع الخيرات في الحياة وعند الممات ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وتوبتنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا الله يا الله ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا مجيب السائلين Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten kelepatan inggih kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas mati niki. Amin amin. Ibu, adicara ingkang pungkasan jeneng paripurna, kula minangka panangka adicara, kula madya usana kathah putra, ilang perintah ibu keterikalan berlanjut, oleh yang disediakan saha pangkasan, kula menggalang kathah putra sampun samudra. Semoga tiga orang dan berbagi dari kita kasih sarangan dari Mas Ahmad. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.